Panganan digambar pesen ayam panggang. gambar ayam karo panggangan ayamnya warnanya coklat. Pelayan wis ngerti nih awake dhewe pesen ayam panggang. Pesen nasi padang. Gambar piring sampingnya kayak lampu. Dalah. Oh nasi padang. Nasi nggih. padang. Padang iki daerah kok. Lampune ra padang. Kuwi nek panganan, nek ombenan. Oh, resepsi. Oh Pak Saijo. Pak Saijo dalam rangka resepsi akad nikah ya Mas ya. Akad nikah Mas. Niki mala kramaken Kang Putra meninggi Mbak Astari Setyo Arum. Mbak Arum. Mbak Arum dikantuk Mas Rico. Riko. Rico. Tulisannya Rico. Wong kok Rico Gilang Imas Trio. Wah, atau Mas Gilang. Mas Gilang. Pernikahan panjenengane Mas Gilang karo Mbak Arum namung saged ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Ganto pikantuk momongan putra soleh putri solehah Allahumma. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma. Amin. Wah jan seweneng. Ah. Paling seneng niku ra kaya manten dalu punika. Lah kok saged. Napa melih Pak Saijo ki ya melu seneng. Kok iso Mas? Oh, arep ndang duwe putu kok. Wah, iya. Dados kunci resepe hidup berumah tangga niku ben saya langgeng. Nek wis ndang cepet-cepet entuk putra utawa momongan. Golek kencana sing bangkit tata jalma. Anak siji yo alhamdulillah, loro alhamdulillah, telu alhamdulillah, diwenehi 10 karo Gusti Allah yo alhamdulillah. Sebab anak minangka amanah. Betul, dawe para pinisepuh bahwa banyak anak banyak jahitan. Alah, Piye? Banyak rezeki. banyak anak banyak rezeki. Anak kuwi nggawa rezeki dhewe-dhewe. Kenapa Mas? Wis luar beliau anggone netepi darmane wong tuwa, darmane pini sepuh. Wah, Jer kewajibane wong tuwa kuwi ana 3. apa Mas? Sing siji paring asma sing becik ning putrane. Sing nomor 2 nyekolahke utawa golekno ngelmu. Tenan. Sing nomor 3 nikahke lamun to wis dewasa. Wis luar ki Pak Saijo. Tenan. Danyang ra nagih hutang, wali ra nagih janji. Wah, tentur dasare nyuwun sewu lho, Pak Saijo niku piyantune wah jan lembah manah, meneng, anteng ora tau rasan-rasan. Saking menenge niku tanggane ra ngerti utange Pak Saijo pira ora. Kok cengengesan rumangsaku. Utang janji ning anak ngono Mas. Warga masyarakat dalu punika saged dipun contoh Mas Akbar. Kok ngaten Mas Niki Yudo? tinulat wonten daerah liya bahwa masyarakat yang ada di desa Samalakatak nggih Mas. Desa iki lho Mas. Budo. Desane anu Mojosana. Desa Mojosana menika termasuk Begasur. Begasur. Mojosana menika termasuk desa percontohan. Oh iso. Katitik guyub rukune para warga, ayem tentreme para warga beda karo daerah-daerah liya. Piye? Daerah liya iso kala mangsane karo dulur ora akur, karo tangga ora nyopo. Tapi nek masyarakat kene sawangen, ayem tentrem, guyub rukun nikmati pegelaran wayang kulit. Tenan Mas. Daerah liya nyuwun sewu. Nggih. Sok kala mangsane lho. Tanggane tuku kalung lho atine bingung. Tanggane tuku gelang lho atine melang-melang. Tanggane tuku sendok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Wis saking irine Mas. Saking iri. Lah nek daerah mriki sampean pirsani. Lho, ayem tentrem. Tolak ukur Mas nggih. Tolak ukur percontohan. Desa liya nek nyumbang nek becek nggone tanggane. Piye Mas? Maiso asin. Rasan-rasan senengane. Metame jabang bayi ngerti rawone. Nyapa? Iwake lho kaya sandal jepit. Kerupuke digawe gede-gede. Lah nyapa? Mergo nutupi daginge sing cilik-cilik. Mesti Sambele pedhese kaya remason, metame jabang bayi saijo terah bangeten ngono. Nek teng kene ora Mas. Ora. Mriki mboten warga masyarakat niki ayem tentrem kok. Napa meneh buse swatin. Oh, nggih. Wah, ngerti nek duwe gawe mantu, iya acarane bengi wayangan. Betul. Wah, gelang sak lemari digawe kabeh. Wah, dadi nek nyalami tamune monggo lho krimping. Rumangsamu kuwi kok maido karo sapa Bu sapa? Buse swatin. Buse swatin mbok paido ki lho. Lah nek wong piyayi putri gawe gelang, gawe kalung umum, Nggih, lumrah. leres. Sebab itu termasuk perhiasan tubuh kanggo Nggih. nyalami daya monggo Bu. Ha bojomu kae masang emas kok ning untu. Lah Bareng nyalami tamu
Monggo, monggo. Lah kayak nutupi untune sing merongos lho. Dadi ben untuk dipamerne. Alhamdulillah niki Mas Gilang niki ternyata putranipun Bapak Haji Ismail. Wah, Bapak Haji Ismail, Pak Ismail nek gak salah putrane Pak Ibrahim. Loh, malah Nabi. Mas. Pak Haji Ismail alhamdulillah sampun munggah apa menika nindakne kewajiban rukun Islam kaping gangsal tindak wonten ing Mekah Madinah. Betul. Alhamdulillah sebutane haji. Apa Mas? HAJI. Apa kuwi? Harus aktif jalankan ibadah. Wah. Haji iki harus aktif jalankan ibadah. Mulane ya nyuwun donga pangestu Bapak Ibu sing rawuh, muga-muga Mas Akbar, Mas Badar, aku, kowe ben iso munggah haji. Amin. Jomben ya awake dhewe nek cara munggah haji, iki sebutane haji sokeh. Apa kuwi artine? Kok iso Mas? Hadi sokong karo wong akeh, Nah, Oh tanggap. haji wahyu. Lah nyapa Mas? Munggah haji mergo sawahe payu. Oh, kaji Adol Wahyu. lemah. Wah nang kono padha karo tanggaku. Tanggamu Biyen kuwi banci terus insap entuk hidayah akhirnya munggah kaji. banci tapi wis sadar. Munggah haji. Munggah haji Jenenge haji sapa? mutmainah. Kok iso mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sirang gendal. Tak sampluk besok kowe. Iki knalpot Ngomongan kok Mas. iso. Rokokan. Asma niku kinarya japa. Leres Mas Yudo. Wong niku sakala mangsane jenenge putrane ki enek sing gawe basa nggawe Jawa. Jawa. Ana sing cara Inggris, ana sing cara religi, cara Islami. Nggih. Contoh Pak Ismail jenenge Islam. Pak Akbar Islam. Islam. Ah. Badar Islam. Islam. Lah nek Yuda Jawa. Jawa. Saijo Jawa. Jawa. Yang ngono ta aja. Ha, kuwi lho. Jawa. Siswatin. Siswatin Jawa. Jawa. Alexander Inggris. Kula niku anu lho Mas Akbar. Pripun? Cita-cita kula namung siji. Apa kuwi? Somben nek duwe anak Nggih. pengen tak jenenge jeneng Islam, jeneng religi. Wah, Apik, berarti apik. apik berarti. Cita-cita luhur Nggih. berarti. Alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi. Nggih. Ulan poso wingi bojo kula nglairke metu lanang, ulane pas ulan poso, ulan Ramadan Oh. langsung tak jeneng Islam. Alah paling Muhammad Ramadan. Lah kuwi wis akeh sing gawe Mas. Wis umum ya. Wis umum. Lah lahir bulan poso, lahir bulan Ramadan mbok jenengno jeneng Islami Nganti sapa? kula niku saking kepingin sampai buka buku Mas. Wah, Buku apa? 1000 mimpi. Alah malah togel. tafsir bahasa Lah Arab. tafsir bahasa Arab ketemu Nggih. jeneng lanang laire ulan poso. Bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Jeneng religi. Nggih. Sapa Mas? Tak jenengke Muhammad Takjil. Kuwi lho. Lahire poso, Poso. lahire Laine Ramadan. Ramadan. Mbok jenengne sapa? Muhammad Takjil Sahur Imsakiyah. Wah, apik Mas jenenge kuwi Mas. Berarti nek nyeluk anakmu ya jil tajil ngono. Kuwi nek magrib, Nek pas subuh kaya sak imsak. Kalau aku terus moro. rumangsaku kok raketang mung klungsu melu udu Mas Lah. Akbar. Leres. Raketang dikaya ngapa awake dhewe iki nek dibandingne karo Mbak Arum karo Mas Gilang, pengalaman nggon omah-omah isih akeh awake dhewe. Betul. Apa meneh ngerti dhewe awakmu wis omah-omah pirang tahun Mas TB? Kula mboten kok sombong omah-omah kuwi ana 50 tahun, muga-muga Kowe omah-omah pirang tahun? 50 tahun. Lah umurmu 30. Dulu. Piye to? ora lho umur 30 kok iso omah-omah 50 tahun sing 20 nggih sapa? Nerus ning nggone Pakku, dadi gendane Pakku tak rabinah ngono lho Pak. Wong itu. Barangke sik apik Mas. Cengengesan. Niki mung saged ndedonga, dongane ora kok macem-macem nek Betul. sakinah mawaddah warahmah ku wis umum. Umum iso ndongakno Mas Gilang karo Mbak Arum. Sampeyan nek wis mlebu ana ing ngene omah-omah bebrayan, Bale Wisma. Bale Wisma dadiya keluarga sing golek keluarga sing tenang, aja golek keluarga sing seneng. Lho, Kowe iki kocluk apa piye kowe iki? apa beda napa? Bedane apa seneng karo tenang? Ah. Seneng karo tenang ki padha. Lho, beda Mas. Wong seneng kuwi durung karowane tenang. Tenang. Wong tenang durung mesti seneng. Padha ae seneng karo tenang. Beda. Contone ya wong seneng iki contone kula kei contoh. Nggih. Jam 5 sore lungguh ning ngarep lawang. Wedang kopi cemepak, telo goreng cemepak. Udan riwis-riwis, nyetel radio wayah kelenengan. Pah mantap. Sambar mbledek ndasmu bongko kowe. Udan riwis-riwis nyetel radio.
Udan riwis-riwis yo rasane nyetel apa-apa bledek Yang tenang. umpamane bedane seneng karo tenang kula jelas nih. Pripun, Mak? Sampeyan umpamane ning gone Dang Sewu. Oh. Wis Golek ning apa? gone anu dolanan latu-latu lah. Golek apa ning kono? Kumpul karo purel. Weh. Wah, nyanyi-nyanyi karaoke. Atine seneng. Ngombe-ngombe. Wah, ngombe-ngombe atine seneng. He. Ning ora mesti nek tenang. Lah kok iso? Lah nek konangan bojone. Lah nek Oh, konangan iya. bapake mara tuwane Konangan mesti dadi masalah, masalah. gegeran. Lah, Geger. kuwi jenenge seneng ning ora tenang. Tapi nek tenang, Nek tenang kuwi mesti seneng, Mas. piye? Tenang awake dhewe ngombe karo purel-purel, wah karaoke tenang wae. Lho, lah nek konangan bojone, Lho ora mungkin lho. lah kok iso? Lah purele bojone dhewe ya. Alah. Wampluk rusak kowe engko. Dadi awake dhewe tenang ngono. Mbok menehi contoh, mbok menehi patuladan sing apik kanggo temanten sakloron. Awake dhewe iki wis tuwa, awake dhewe iki wis sepuh, paling ora tindak sapecak tembung saklimah jumangkaing suku mlebu metune napas ki sarwa ngati-ngati. Terus Ha kok iso kaya mangsamu nek kowe ngomong tuwa no terus mangsamu tumindakmu luwih apik timbangane sing nom. Lho, piye ta bocah iki? Wong enek tembange lho. Entik-entik temunggul patenono aja di wong tuwa malati. Wong tuwa ki malati, Mas. Donga sing paling mandi dudu dongane kiai, donga sing paling mandi dudu dongane wali, tapi donga sing paling mandi dongane wong tuamu, utamane wong tuwa wedok, rungokno kupingmu. Lho, lak lho. Lah kowe nek isih urip, nek mati, piye oleh ndongane? Lho, jenenge anak soleh, anak anung anindita ki sing mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Nalika jek urip kowe ngabektiya, nek wis mati kowe ndongakne. Wong ndongakne pake setahun pisane bledru. Kleru piye? Lah kene kan kuburane bapake to, Mas. Nggih, pripun? Sandirono. Oh, niku Pak TB. Pak TB. Nggih. Lah kok sing disekari kuburane Ngatmi? Lho, ora kurang ajar kowe. Kurang ajar kowe. Piye kuwi karepe piye? Kuburane Pakmu iki lho, Sandirono. Ah. Nyapa sing mbok sekar kuburane Ngatmi? Duraka kowe. Nyekarku Genahno Mas jam TB, piro? genahno piye kuwi? Nyekarku jam piro? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore kula kok nyekar ning pakku, sing tak sekar kok ngatmi. Mergo ning jam 5 sore, apa sing nampa dongane? Dadi Jadwale ku sing ngapal aku. bapakmu nek jam 5 sore Dolane ning ngatmi. ora lho jane Ngatmi karo Pakmi pernah apane? Gendakane Hei! Dadi cagane sakinah mawaddah warahmah ngono lho, Pak. Anak duraka ngono kuwi kowe iki. Lah nyapa kok iso? Wong tuwae kudu diajeni. Alah yo rong karuan. Ha wong tuwae wis tau dadi nom lho, tapi rong karuan nek wong nom kowe sok ben iso tekan tuwa. Lah terus Wong tuwae pengalamane wis akeh ibarat mangane uyah wis akeh tinimbang sing nom. piye sampean percaya ora karo omongan iki? Leres. Mesti percaya to. Wong tuwa niku mesti luwih Jawa, luwih ngerti. Lah, Dadi sing tuwa luwih apik, Luwih bener Apik. tinimbang timbangane sing nom. Sing nom. kula tak takon nggih. Heeh no. Sengkuni niku tuwa apa nom? Ha tuwa. Nek Puntadewa Nom. apik endi tumindake Sengkuni kali Puntadewa? Ayo apik. Lah ngono dalang ora ngerti sampene dalang cap apa ngono. Cap apa ngono kuwi? Urung karuan sing tuwa luwih apik. Betul. Plonga, plungu. Ngaplongo. Mas, Mandura kowe. Apa? Mandura. Aku sawu. Mudura kok Madura. Mandura. Ngene. Kayak bola tiwo. Tak ewangi Mas sampean. Ewang ngono Mas Yuda. Terbukti nek sing tuwa durung karuan luwih apik timbang Ngono kuwi sing mbok nggo conto aja wayang. Lah terus apa? Awakmu ning nggon dandanan ruang make up mau Nyapa? mangan jeruk ora? Maem disuguhi yo. Legi apa ora? Legi jeruke. Tuwa apa nom? Biar. Lah iya nek nom Biar. cut. Gedang mau legi apa ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom sepet dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rumus kuwi. Rumus. Hak paten kuwi. Dadi panganan apa wae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing nom. aku tak takon ya. Takono Mas. Kowe wis tau mangan jangan bung. Lah dalah iki lho ngapot. Ora kowe. Mangan Tamong ya gedhek kowe. ngono. Jeruk iki nek tuwa. Jerone tuwa legi. Tapi nek nom Kecut. Gedang Gedang tuwek. nek tuwa legi. nek nom Sepet pelem nek tuwa. pelem nek tuwa legi. Nek nom kecut. dadi pada intinya panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop wis. Wis. Hup, wis. Gak oleh dibantah. Ora oleh, stop wis. Aja omong neh ya tapuk cangkemmu iku. Kowe iku dagelan apa tukang parkir? Ora nyapa-nyapa. Up. Apa? Lho sing bantah iku sapa? Lah kuwi mau Kowe mau ngomong to.
panganan apa ae? Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Lah aku mung takon. Takon apa? Kowe lu wis tau mangan jangan bung. Nah iki lho, jeruk ya Mas ya, jeruk. Jangan bung kok jerak jeruk. Jangan bung. Ngapa? Jangan tau mangan jangan bung. Ya tahu senenganku kok. Gawene saka apa, Mas? Saka pring. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya ora mesti sok-sok enom, sok-sok tuwa. Sak karepe to Mas terserah. Wong Ora jenenge pasti lho. jenenge pring lho. Wong pring kuwi apa ki bung kuwi anak pring. Ya mesti pring enom. Oh, jangan bung kuwi gawene saka pring. Pring enom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa, ben nyogrok cangkemmu pisan. Gawe tumon nek dagelan kok kon mangan gedhek. Rumangsane koso peh kuwi padha saaliran wong telu krebut kroyo aku. Hah? Sampeyan rumangsa pinter. Heeh. Ya. Ya mongso pinter no. Ya, Aku no. Mas Yudo, Mas Badar iki Pinter. kesorot-sorotnya sa IQ. SDM sumber daya manusia pengetahuan skillnya itu hebat antara skill kiwa karo skill tengen. Kuwi Sikil kuwi. Iya. Sikil. Hebat. Lah pikir masa pinter terus Lho iya iya ta, nek kanggomu urip ning donya sing penting apa? pinter. Nah, iki lho. Wong kuwi aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman. Gantungkan cita-citamu setinggi langit, tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Iki Sampeyan lho. wong loro, wong urip sing penting apa? Hah? Pinter. Pinter. Ilmu. Pinter. Ilmu penting. ilmu Mas. Lho lah kok iso. Kok iso? Wong urip kok sing penting pinter. Lah wong urip sing penting Sugih. Sampeyan pinter sundul langit nek melarat sapa sing arep ngajeni kowe? Sampeyan arep nyalon lurah nek mung ngandane pinter ora ndek dhuwit sing arep milih sapa? Oh iya iya iya. Sampeyan ning kene iki golek apa? Mayang iki golek apa? Golek dhuwit. Ben apa? Ya ben sugih. Sugih. lah iya. Gelem sampeyan mayang diwai bahasa Inggris karo PPKN? Ora mungkin gelem. Sik tok. Ketoke iya. ganteng tapi cengoh Hei! asline. Sik. Iki dalang kok dicengah-cengah nih Mas. Lah, Ra trimo aku. Ra trimo. Aku ra trimo nek iki dalang lho Mas. Dalang itu tugasnya ngudal piwulang. Ah, Terus iya, paling iya. ora ki kepandan kepinterane luweh saka sampean. Kok mbok betul. arani cengoh iki lho. Dites Mas, dites. Dites. lho, pancen nek sampeyan iso. Wis Ah. kroyokan wong telu. Lho. Wis, Mas Yudo dhisik ana Mas Yudo. Nuwun sewu. Ah. Iki balik masalah sugih karo apa kuwi pinter. Pinter. Apa? Saiki kowe sugih. Ya. Nek kowe goblok. Lah anak buahmu pinter-pinter. Lah nek kowe diapusi karo anak buahmu, ora bosok malah melarat kowe. Syukur kowe. Oh, caranya dong. Caranya piye? Nek ana anggere wong daftar karyawan ning awake dhewe, Heh. ben ora tumi Apa enak? Iki lho. Apa nek Nah, jaminan? berarti nek anak buahmu gawe masalah, langsung bojone lebokno nggone guyangan Weh. beres. Ono lho Pak. Jaminan nok bojo. gak bener iki sampean, gak bener we menyesatkan we. Gak macem-macem kok. Lah nuwun sewu Mas Akbar. Leres Kowe pripun? kan dadi wong sugih. Kamangka wong sugih kulino nek nggo kota-kota besar. Jelalah kowe pas luwe mlebu restoran. Kamangka kowe gak iso nulis, gak iso maca. Arep pesen panganan ora bosok kowe bingung kowe. Oh, weh. Ora iso nulis. Ora iso maca, mlebu restoran pesen panganan. Ngisi-ngisini mesti. Malah ya digambar. Ya, iki piye coba? Ora iso nulis, ora iso maca, tapi kan pinter gambar. Dadi nek pesen panganan Digambar pesen ayam panggang. gambar ayam karo panggangan, ayamnya warnane coklat. Pelayan wis ngerti nih awake dhewe pesen ayam panggang. Pesen nasi padang. Gambar piring sampingnya kayak lampu. Dadalah. Sik. Oh nasi padang. Nasi nggih. padang. Padang iki daerah kok. Ora lampune ora padang. Kuwi nek panganan. Ah. Nek ombenan. Terus Pesen jus jeruk. malah weh. gambar jeruk karo blender bunder warnane oren. Pelayan wis ngerti kuwi jus jeruk. Awake kok gak fit rada rumba-rumbu gak enak kok pengen ngombe wedang susu. Langsung Lah dalah ayo ayo. Ah, iki. Muni kowe. Ayo weh. Gambaro le nek Ayo, wani. weh. Gambaro kowe tak Ya. idoni melonyoh kowe. mbok pesen liyane kuwi nyapa to? Lah benefit tok. Ben fit restoran bebas kan Mas. ya? Bebas, komplit. Wedang susu ayo gambareng Ayo, le. Nek wedang susu rasa digambar. Lah piye? Awake dhewe njupuk gelas Heeh. karo nyeluk pelayane. Heeh. Mbak, aku pesen wedang iki. Oh, pelecehan. Pelecehan. Loh. Menyesatkan kowe. Lho tak kula niku sugih nyuwun sewu lho Mas. Heh. Sampeyan di anak cilik. Ya duwe to anakku kelas 2 SD. Sangune piro? Sangune cah SD ya 5.000 pol-pole 10 to Mas. Aduh. Ngono kok dagelan kondang tanggapanmu jutaan nyangoni anak 5.000 ya ora isin kowe. Lah kuwi standarte semono. Standar
nasional Standarnya Indonesia. 5.000 10.000 oke. Kuwi jenenge wong melarat. Lho, lah kok iso? Beda karo wong sugih. Lah Piye nek kono. piye? Anakku kelas 3 SD. Sangune sekolah 2 yuta. Kudu entek rantek tapuk cangkeme. Iya. Oh alah lele, omahe ngontrak lho. Suprapitmu ki lho gong lunas. Sombong. Nyuwun sewu, Mas. Nggih. Mas yo suprafit kurung lunas. Heeh. Ning aku ora sombong. Apa? Aku nek kemu nggih banyu aqua. Berkumur kemu Nggih banyu aqua. Rautku nggih Fanta. Wah. adus. Nggih Sprite. Wah. Cawiku lho nggih ale-ale. Wah. Berang-berang dino direbung semut. Aku teng calawek iki terus. Cengengesan kowe iki. Tapi bojoku seneng. Kok iso Apa seneng? Mesti Mas kok legi to Mas. Tak kewaplok. Ngeten iki lho Mas. Ngeten iki jenenge kowe. Porno. Ora mendidik. Ah. Kowe iki ora mendidik. Ah. Wong nuwun sewu Mas. Pripun? Wong pesen wedang susu, Mbak, badhe pesen kenean. Lho, ngeten iki pripun? Ngeten iki pripun? Pelecehan. Pelecehan. Padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita. Ah. Karena apa Mas TB? Wong lanang karo wong wedok ki nek wis omah-omah ki tanggung jawabe wong wedok ki abot. Wong wedok ki nek tanggung jawab abot. Ngabot nyapa gelem dirabi. Wong tanah kuwi wis sebagai anu kewajiban. Kewajiban. Nikah kok Abot kuwi justru wong lanang wong lanang isane apa? Maido. Syukur we. Jangan kurang asin, maido wong Maido. wedok. Wedang kurang legi, maido wong wedok jajalan kompor gas bledos, wong wedok mati dhisik goblok. Nek mati rabineh to wong lanang kok. Nyapa? Ora iso, ora iso. Lho, nek Wong kodrate wedok nuwun sewu Mas Akbar, Nggih. Mas Badar. Nggih. Dhuwit 10.000. Kacange 2,5. Lomboke 3.000. Oyahe 1.500. Teronge 2.000. Diublek dimasak dadi jangan lodeh. Cukup dipangan wong sak omah. Lah wong lanang kebal kebul mangan keluk kowe. kebal-kebulnya apa? Rokok. Kah sorry yo, aku duwe 10.000 ora tak tukone rokok. Tukane apa? Udune togel. Loh. Nek metu apa ora entuk duit akeh. Kuwi sing cerkel lho. Lah kira mendidik Kuwi neh. pekarom. Alah karom niku timbang ra iso mangan. Ha wong wedok tanggung jawabe gede Mas. Apa nek wis meteng Mas? Ya Nggih. ampun Mas, nek wis meteng 9 sasi 10 desa. 10 dino. Enek sing ngarani Nawa Candra Dasa Muka. Sehari. Kuwi lho nek dienggo turu mlumah lho Mas. Nyapa? Pewegel ning boyok niki. Turu miring iki peyuh rasane ning sikil griming-griming lho. Apa nek turu murep Nyapa? kaya jomplingan. Dadi Wong kowe wong wedok wedok berat. iku kodrate apa? Meteng lairne, Rumangsane antep, abot, antep abot. abot wong lanang. Kok iso? Kodrate wong lanang iku sunat. Wong lanang sunat iki seumur hidup mek ping pisan. Nggih. Ora ana sunat ping pindho ping telu. Nggih. Alah sunat paling nil ora lara koke. Ora lara piye sampe nek blesete apa rantek. Pikir kuwi. Wong wedok jarene nglairno abot totoane nyawa. Lara Pake. Alah pas nglairke, aduh Pak lara kabeh aku duwe anak neh. Anake brangkang meteng neh lho. Ngono kok jare lara. Tapi wanita loh, hargailah dong seorang wanita. Wanita itu tercipta dari tulang rusuk laki-laki sebelah kiri. Tidak diciptakan dari kepala supaya orang ngendas-ngendasi, orang digawe saka sikil supaya didek-idek, tapi digawe saka iga wekase wong lanang sisih kiwa supaya dilindungi dan supaya disayangi. Itulah wanita. Ah, kuwi lho rungokno. Nyapo kok Mulane pamer. sekarang ini persamaan gender, hak pria dan wanita itu sama. Mulane sampean roh neng Nganjuk neng Jombang kutha-kutha gedhe saiki akeh sing nganggo dalan jenenge wong wedok. Ah, bener kuwi. Jalan apa? Jalan RA Kartini, Jalan Dewi Sartika, Jalan Cut Nyakdin, Jalan Cut Mutia, kabeh gawe jenenge wong wedok. Saking jasane ki oke. Akeh. Rasane oke wong wedok. Akeh jeneng jalan wong wedok. He. Nek macet tetep lewat dalane wong lanang. Apa kuwi? Jalan tol. Jalan tol. Iki apa sing mbok idek? Lemah. Lemah diarani apa? Bumi. Nyapa tolmu sing dawa ke mbok encepne ning bumi. Lah soalnya bumine gelem tak encepit
tolku. Lho. Lah jane nek ra gelem Lah sing masari ya tolmu to ngencepi bumine wong sanggon-nggon. gak Audi ku ngomongke apa to jane kok takol karo bumi lho. Ah mulane ndonga sing apik kanggo temanten. Wis muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem atut runtut ngantos dumugi ning kaken-kaken Ninen-ninen renggang gula kumepyur pulo. Betul. Sinambi kalane nganggur gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet watone slamet mumpung dicepaki. Ha. Sik masak durunge ngatur kita tembangan iki ada klarifikasi. Klarifikasi napa? Nah, kan bannernya kan Mas Yudo bersama Dik Niken Salindri. Nggih. Dan iki wonten halangan Dik Niken masuk rumah sakit malam ini. Nggih didongakne muga-muga enggal sehat, enggal Niki lho kados areke wingi. kanca anu. Nggih, nggih. Oh, nggih. Dados Mbak Niken niku masuk rumah sakit. Nggih, Oh nggih. dadi suster sakniki gitu niku. Alah, Loro, dadi terus iki loro. wong iki gerik. Iki lho ben sakit. klarifikasi liwat Ah, mic. Nggih, ben liwat mik Free gorene. call saiki wis Diano. canggih kok zamane. Ngaturke liput ning gone Pak Soijo. Pak Saijo. Sarimpit Ibu, Mbak Niken, panjenengan matur mboten saged rawuh. Nggih Mbak, jenengan matur pun dihantu-hantu tiyang sakmenten kathah lho Mbak. Nggih. Adep nerana lho gambare. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem sedaya warga Jombang, kula ngaturaken Minal minal aidin. sebanyak-banyak karena boten saged hadir amargi suantene telas niku sampun ngomong saged ning damel nyanyi niku tasih perih. Untuk yang punya rumah tentunya Pak Saijo Mbak. banyaknya karena sudah tidak bisa datang dari kemarin. Nggih. Mohon doanya nggih mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Panjenengan panjenengan sehat Amin. selalu sedaya. Amin. Matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cepet mari yo, Nduk. Kang sehat, Kang waras, Kang iso nyambut gawe neh. Ya. Mbak Niken mlebet rumah sakit, Pak Bu. Nggih, matur nuwun Dik Niken. Jarine perih mbuh apane sing di Nggih. Suarane telas. Yo jadwale yo. Mangke ora buar. apa Dik Niken. Enteke po wingi-wingi ra kulaan. Lho, suara kok Mbak suara padane. Kaya tuku solar. Heeh. Niki- Niki wonten gentose Dik Lintang Kairo niki. Nah, Manfaatne Nggih. ala di Lintang Kairu rada engko wae sing kedua iki. Oh, ngono, Mas. Manfaatne sinden. Oh, ngaten nggih. Mbak Egar niku. Mbak Enggar ingkang pundi? Mbak Ya, Enggar. Nah niki nggih. niku. Siap, sepat. Ben ngancani Mas Yudo karo Mas TB. Oke. Siap. Cepat iya. Hai. Sepat kaya nyemoni kowe. Lah ya apa ora enek spot sing liya ngono lho. Lah ngopo lho? Mbok spot ki mbok yo sing apik. Mosok ngiringi penyanyi kok spote enak ula. gundul-gundul pacul. Enten ula. Iya enek ula. ulane yo melu ndelok wayang. Be siapa iki? Asma Enggar. Mbak Enggar. Kare Mbak Enggar. Nggih. Enggar. Nggih. Lan jenengan kok botak kenging napa? Anu iki anu Nduk, mergo rambutku entek. Oh telas. Iki yo botak niki kan mergo yo ana fungsine. Oh Lah mikir. fungsine sirah botak. Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Oh ngoten. Tapi sing ngisor ribuk ngoten ta? Cengengesan rumah Ngisor sakit. wae ora kok. Tuwakone sampe Mbak Enggar senengane kaya mancing-mancing Lah, masalah nggih, sampean. toh. Iya. Lah nggih to. Lah niki mau kula nggih anu kok. sowan ning daleme Pak Saijo. Saijo. Pak Saijo. Saijo. Ah niki Sampean ngaturke apa kanggo Pak Saijo? Kan kalih Mas Gilang nggih. Gilang, Gilang. Nggih. Mugi yo tansah pinaringan yoga nggih to. Wong menikah niku kan sing diantu-antu yoga to. Keturunan. Keturunan. Supaya nerusne anak. sejarah ngurip nang alam donya. Nggih betul. Lah, Apalagi dua mempelai itu orang yang sama berpendidikannya. Wah, nggih tenan. toh. Jelas engko duweni putra sing saleh, duweni putra sing saleh. Injih. Mulane awake dhewe Pinter. Mas TB ora kok ngguroni, ora kok minteri, sinambi apa menghibur temanten, mbok sampean karo Mbak Enggar ki etok-etoke drama percintaan. Ah. Wah. Menggambarkan ya ta. Situasi menggambarkan awakmu dadi Mas Gilang, Mbak Enggar dadi Mbak Mbak Arum. Mbak Arum, tapi di versi kaya ketoprak. Oke. Oh, lakon apa Mas? Sriuning Mustika Tuban. Wah, lah iki. Apik ta King. Asli weton Tuban Mas niki. Mak kita Tuban luwe dadi Wiratmaya kan pantes. Pantes aku ning Pundi? Wiratmaya. Tuban pundi sing kang pun Tuban? Niki Oh. sampean Tuban. Sriuning niki Wiratmaya. Injih, makanya jenengan kok kados Cumi Asin.
Duh. Tuban niku ora terkenal karo cumine. Lha napane? Tuban niku hampir Tuban niku nyuwun sewu Mas. Kenapa plate kok S? Nggih. Mergo niku akeh makam Sunan tengene. Dadi plat nomor niku S. Nggih. Jombang niki kenapa kok plat nomor S? Mergo terkenal sebagai kota santri. Jombang beriman. Lah, Kota santri. Santri. Mulane plat nomere S. Oh. Ono riwayate kabeh. Lah nganjuk kok AG. AG. Kok akeh lanjut. Mergo angine gede. Wah. Kota angin. Lah, Kota angin-angine gede. Angine gede. Surabaya kok L. Kan cedhak laut. Oh iya. Jadi Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh Boleh ikut. Jakarta kok B. Kan sering banjir. Oh iya, masuk. Macet banjir di masalah utama. Lah Ponorogo kok AE. Ah. Kok AE? Lah daerah HE tumon reok sing B O B. Hei! Ora BO mungkin. lho. Cengengesan. Ketoprak bisa dimulai. Monggo Mas. Tuk Oke. tuk. Duduk. Siarno Mas Yudo. Tuk. Disiarne. Gebyar gebyur. Gebyar. Kaya ludruk Kaya kaya wong ngadus gebyar lho. nuwun para raruh. Rawuh. Raruh kok budal. Nuwun para rawuh kakung Sumawana Putri wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak. Asta Brata. Wah. Sangat yang kelenggan dalu punika kepareng hamba parlampan kanthi ira-iraan Sriuning Mustika Tuban. Lah iki. Dene para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke Dyah Ayu Rara Sriuning katindakaken dening Mbak Enggar. B. Raden Wiratmaya. Dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Wah. Cangkeme. Apa? Nek dapuanmu rasa nyeluk kancane. Nyeluk tak kabelku lho tak kon mundur kok iso. Adipati Siralawe Jelas ya. dalu punika katindakaken dening Ki Akbar. Aku Sirolawe. Sampe melu dapuk to? Saya dapuk no. Tapi melak ora? Ya aku bintang tamu. Mas Andi TB. TB telek bebek. Lah sapa? TB ku temannya Badar. Oh iya betul. Masuk. Mas Andi TB dalu mangke kadapuk dados ula. Wah, lah iki. Lagi nyatek cengelmu. Bareng cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara nuwun tuk. Tuk. Mbak Enggar, iki sampean tak briefing ya tak kei penuangan. Maturane sampean dadi Sriuning. Sriuning ki tok-toke nang jerone taman ya, Taman Makam Pahlawan. Oh sampean Taman Sari Mas, Taman Sari. Taman Makam Pahlawan. Seruning Sak kok jroning Taman Sari, sampean Mudarasa. Mudarasa ki rasan-rasan. Inggih. Ngene iki nggo munine ngene, teke ngene dialoge. Pripun? Saka rumangsaku. Ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Panggung kuasai, Mbak. Panggung kuasai mlaku 3 langkah. Ah iki. Dirungokno Gar. Nanging apa ya bisa aku sesandingan kelawan Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya. Ya, Kok iya lho. wis saka Sebeng langsung sedakep. Bisa Yayi. Ngono. alah. Teke ngono. Siap. Bisa Yayi. Nah, paham kan? Alah mau enak di toprak ya. Apal to dialoge? Bisa Yayi. Apal no. Apal. Wiratmaya kok puenak men bisa yai ngono tok iki. Engko jek enak terus ae, Oh, Mbak. tasik Sampean malih. rasan-rasan. Saka rumangsaku. Ya. Langsung niki. Sapa rumangsaku? Suarane padha karo Mas Yuda. Ing Tuban Kadipaten iki ora ana wong ganteng. Kejaba Kakang Wiratmaya. Bisa. Aku metu kula kapan? Urung wayahe. Syukur Ngenteni kene lho jangkrik. Senene sutradara Aku syukur. sutradara isin aku.
aku kowe. Aku suka pengen metu lho. Waplok usane. Waplok ya. Aku kok metu penontonnya entek. Tek untumu kowe. Tomo wis seneni sutradara wis syukur. Gundul cengah. Nah. Ya dandan ket sore lho Mas aku. Oh iya engko wayahe ngenteni metu. Ngene ki malah Baleni lho, baleni rasan-rasan. pokoke. Gundul ngrusak tatanan. Wong kok kemeton. Sapa rumangsaku? Ing tuban iki ora ana wong gandeng kejaba. Kakang Wiratmaya. Nyebek rada rene nyerong. Nanging apa bisa kira-kira aku sumanding karo Kakang Wiratmaya? Yo. Yo. Hei. Wayahmu lho. Yo. Malah Ora krungu malah banteran. miket iki piye. Yo. Apa kira-kira aku saged sumanding karo Kakang Wiratmaya? Yo. Yo. Nenek, Mbak, pisan gas, Mbak. Pisan gas. Apa kira-kira aku iso sumanding karo Kakang Wiratmaya? Wayahmu lho. Wayahmu metu. Bisa ya. Iki lho. Iki lho. Nyambung. Ora nyambung nek karepku lho. Iki lho. Mosok gerak kaya gedak banci. Lah mripate gedep-gedep ngene lho. Kono. Iki lho. Panane. Matane kaya. Pengrawe tok malah. Nek kadung ngenten. Kok ora metu tebek kok. Wong kuwi gapura. Ayo. Apa bisa? Apa kira-kira aku bisa sumanding karo Kakang Wiratmaya? Ya ya. Ya. Modele lho. Malik, Malik. Iki bengak konangan bapake. Unangan matamu iki. Tane lho. Dinggo to, dinggo to kuwi. Dinggo. Digo. Wongoke. Wah, lho. Ah, ngono. Ah. Sing apik. Lho. Malah kayak mayit Cina itu. Kayak baling-baling bambu. Sing apik to. Dah ya, wong sembodok ngono ta. Nah. Yo. Taleni. Alel sing apik. Oh ya bangga. Ndase lunyu, Mas. Lunyu. Iku dune Wis apik Terus ngono. ngene wae ya. Ngene apik wis. udenge dipaku. Ayo, Ndang. Bisa ya iki. Bisa ya iki. Madhep marang perkak. Modele kok sing main benteng Takeshi lho. Tekako ning papan kene. Aduh, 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 Sri Uning ya ampun, aduh. Sri Uning kok ngetek kae. Ngono carane bolak-balik meteng Sri Uninge. Lah piye carane? Ngeten lho, Mbak. Dadi cumek. Sebagai Sri Uning niku jual mahal. Kumaha kowe Wiratmaya nyedak saka kono. Dia- Jual mahal. Ndang. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya lingsep dipirsani para kawula. Ora Kang Mas, apa-apa. isi dipirsani para kawula ki lho Kang Mas ya apa to isi ki lho. Oh, jinak-jinak merpati Nah. lho. Ya malah Baleni. Kang Mas lingsep dipirsani para kawula punika lho. Diajeng Sri Uning. Apa to Kang Mas aku ki isin diwasi ngomong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah Aku terus piye terusan? umpama kowe kelakon dadi jodohku, Terus. umpama kowe kelakon dadi garwaku lak yo gelem to diajeng. Isin aku Kang Manut Mas. karo aku. Isin aku. isin. Karo sampean dadi Sri Uning. Api iki bedang meteng iki. Lah Sri Uning dicedhaki calon bojone kok malah Ya supaya suasanane romantis ya karo digandring. Drong. gandrung. Ayo gandrung. Anu tak gandrung cara percintaan ya diajeng ya. Katresnan. Slendro, Pakde. Wah, ya teh. Lendro apa pelok apa sletem? Slendro, Pakde. Apik mondol. Diajeng Piye Kang Mas? rukun Islam Sik. kang limo Percintaan Percintaan kok malah Loh. kon salat lho piye. Iki cintanya dilandasi agama. Lah Sri Uning karo Wiratmaya iku wis mualaf. Guake. Dadi awake dhewe kan Enggare guake gek penak tok. Nadyan. wujud mung peksi diajeng Kang Mas lingsem dipirsani para kawula punika lho. Isin lho Kang Mas. ora Sampeyan tak dabing. Dabing gar. Oke, oke. upama kelakon Kang Mas ki apa to Kang Mas ki lho dipirsani isin ki lho Kang. Aja kaya ngono to Kang Mas. Lingsem dipirsani para kawula. Ning ati para kawula pirsa panjenengan tumindak kados mengaten. apa masa sing kene kaya wong epilepsi sing gambleh magarangan kok Mas panggunge ben ketok ruwame lho. diajeng Iya Kang Mas. tak
langsung aja teko ning Taman Sari kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturi karo kowe. Akeh men to. Apa kuwi Kang Mas? Ingkang kira-kira? sepisan ya kuwi maca Quran sak Kang katobati. Malah tombati. Sacukupe. agawe taline pronto Agawe talining pronto mustikaning jagat. mustikaning jagat Ning jagat ora ana papat, ning jagat ora ning ana donya ora ana lima, ning donya ning ora ana bumi ya mung lima, siji, ning bumi ya mung katresnanku ya mung sawi. kanggo sliramu, Katresnanku ya mung kanggo bebasan tepung gelang anggonku ngupadi manut ya sing dadi geganti laning nala memani ing netra, ora ana liya kejaba ya mung sliramu yayi. Mara diage kene caketa marang pun Kakang apa panjalukmu bakal tak turuti. Wong aku marahi kowe lho tak marahi. Aku wis ana kesempatan. Ya entah ngomong tendul. Ah. Gundul pacul. Gundul. Aku latah diomongi kok sok. Kok yo yo. Agawe taline pronto. Ana wong delok kok bocah gandrung. Nah. Jak ngomong to. Ning matane bojomu aku. Ya sik tak aku menghayati. Ngono lho. Karo omong dirayu. Alus manis nyang semake. Iki lho. Isin aku. Diajeng rambutmu kang ngemak ngembang bakung, bathukmu kang nyelo cendani, irungmu kang saya bangir, lambemu nyigar bokong. Apa to sing Ini nanang nyigar jambe. Ah, nyigar jambe, Pak. Lambe nyigar bokong lagi kok nyuaprut. Udane ambune nek balbul. Lah menggawe ale-ale Iso ngrayu apa ora? Piye to, Mas? Ngene lho. Mustikaning jagat rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng meles hanjanges pantes kulitmu kuning ngemu giring pasuryanmu nendak sawang katon glewbo pindho golek kencana yayi rambutmu kang ngemak ngembang bakung kulitmu kuning ngemu giring pasuryanmu nendak sawang katon glewbo pindho golek ngene lambene dingeneno glewbo Memang loro apa piye sing gandrung iki? ngarep kek ana Arep kok langsung glir. Ater-ater upama rambutmu ngemak ngembang bakung Ya, kulitmu katon kuning yen tak sawang katon glewo aja sumelang awit awake dhewe dina iki sowan ana nggone bapak glewo kabeh kok Kabeh diglewokne to. wis Mbak entuk delok-delok dagelan kuwi kerja iki lho wis suwe kon kula lono golek isi podang jenar upama kowe kelakon dadi garwaku kowe nyuwun apa diajeng Aku arep nyuwun mobil. mobil apa yo kelakon Lah, aku rene ngebis kon tuku mobil duwe sapa Lah ngono nek Toprak kucluk. Toprake masuk melarat kudu sombong. Dasar sembadani ayo apa meneh mun mobilmu dune lintang lanten bulan bakal tak tumplek blek kanggo sliramu. kowe nyuwun apa diajeng Aku nyuwun mobil Kang Mas. apa meneh kok mobil njaluk omah tingkat 5 bakal ingsun pinangkani kowe aja sumelang awit aku salah sawijining lalendra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Rajapara bakal tak tumplek blek karo kowe lakon kowe ra njaluk putri lintang lem tak pinangkani mlo saka kitu windamu kakon dadi Ya wis ceramah. apa Masalah. Iki lho ngomong kok ngantek kentekan abang. angel lho Mas Ngomongi alon-alon. lu wis salah-salah lho Yayi. Iya. kowe mau nyuwun apa Aku nyuwun mobil Kang Mas. Mobil. Mobil. bakal tak pinangkani
njaluk omah mobil aku bakal nuruti. Kowe aja sumelang awit aku salah sawijining lendra kang sak pinakane Placaka ketemu. Iki lho ya. Apa dadi ajeng. Iso kentekan napas. Ya sok ndase ngono lho kok. Wis kasakan coba beri terus lagi angel-angel Mas. Wis suwe nggon kulelana golek isi Podang jenah iba bunga ing atiku. Terakhir disampakno ya. Gandeng bisa dadi tombo tak dung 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 dung. Oh, sak disebut sampak. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Lah. Waset. Ora raine diwek-wek. Koreken mau piye to bisane? Ndang ketetudeng kelonan